Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsir al-Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. La'allakum menawa-menawa utawi sira kabeh biliqa'i rabbikum kelawan ketemu pangeranira kabeh iku tuqinuna padha yakin sapa sira kabeh. Ae tegese likae tasdiku krana supaya padha benerake sapa sira kabeh bil ba'si kelawan tangi ba'dal mauti sak ba'dane mati. Fa hadhihi dalailu mongko utawi ikilah pira-pira dalil al-mazkuratu kang wis ditutur iku kama kaya barang tadulu kang nuduhake apa mangala wujud disoningi ing atase wujude zat sing gawe. Tadulu nuduhake apa wujude zat sing gawe ngalasi hatil qauli ing atase benere pengendikan sing wujude bisikhri kelawan ngereh bil hasri kelawan ngumpulke hasr wan nasri lan beber. Sing ayate ben kowe kabeh kelawan ketemu pangeranmu kabeh iku yakin. Mula terus diterangke nang dhuwure, terangke nang dhuwure sing Gusti Allah we ngreka ngereh langit, ngereh srengenge, ngereh bulan. Sing kabeh kuwi mau karo Allah digaweke nggon, ditentokke mangsane, merinci kenyataan, merinci kekuasaan ayate Allah kaya ngono kuwi. Ki ben kowe kabeh do paham. Lafate paham agi perkara gedhene kaya ngono kuwi Allah ki mampu memberlakukan srengenge bulan sing gaweke dalan srengenge. Dadi nang dhuwur kono iki berbagai macam planet pirang-pirang ra ono sing tabrakan. Ngono wae Gusti Allah ki iso. Mampu yufasilul ayat, merinci penjelasan, merinci kekuasaane Gusti Allah. Ben kowe do duwe paham perkara hebate kok ngono wae Gusti Allah ki iso.
men kowe ketemu karo Gusti Allah ki yakin utawa benerke tentang penjelasan-penjelasan sing liyane kuwi, termasuk benerke penjelasan tentang oleh mengke bar mati ditangekke saka kubur. Lah kok ndadak ana penjelasan kaya katen akeh wong sing ora ngimani, wong sing ora percaya nek engko bar mati tangi niku ora ngandelok. Paham iki mati bar. Paham iki ora ana tangi-tanginan. Wis coba kono iki do dipaham, pokoke mati pendembar. Rampung ora ana dadak nganggo tangi-tanginan saka kubur barang ngono iki. Mula terus tembunge urip ming pisan ditanjak-tanjakke ngono. Wong le muni urip ming pisan saiki. Nah iki makane terus diterangke ben kowe iki benerke tentang ayat sing ayat kuwi jelaske bakal anane tangi saka kubur utawa tangi sakbadane mati. Saiki urip ning donya urutane rak ngeten niku. Nalika urip ning donya entek mongsone utawa tutuke ajal wis tekan mati. Kabeh bakal kedaden kita nyekseni sing wis ndisiki saka tangga keluarga sanak kadang akeh sing wis ndisiki jedhe-jedhe. Iki mung karek nunggu giliran. Go bar iki terus buri-buri kae go bar iki. Sak karepku sing nerangke aku. Aku sik gelem angger pas ngaji ngene iki. Nggih, pas ngaji ngeten iki gelem aku sik. Gua engko nek wis bar mati jelas tangi saka kubur. Cetha tangi saka kubure. Sing kaya keten niku ki jelas ana sing ngreka, jelas ana sing memberlakukan. Lah wong wis dadi lemah kok tangi saka kubur. Sing dadi lemah ki sandangane roh, sandangane nyawa, sandangane jiwa niku wis dadi lemah. Lah engko tangi saka kubur ki wis disandangi nganggo sandangan anyar. Ruwe awake dhewe niku wis nganggo sandangan anyar. Udu iki, udu awak iki kok ya. Engko sandangane neng hasr karena bakal ana hasr sihatil qauli bil hasr kelawan kumpule para menungsa. Hasr niku kumpul terus nggone isim zaman makan mahsarun mihsarun ngono ae. Saka hasara yahsuru hasron fahuwa khasirun wa dzaka mahsurun. Akhsir utawa ukhsur la takhsir, mahsarun mihsarun. Mahsarun iki isim zaman makan, isim utawa kata sing nuduhke mangsa karo sing nuduhke nggon. Mula nggon nggo kumpul sesuk niku jenenge mahsar. Lafate nggon nggo kumpul saka kata dasar hasara kumpul. Ngedo ora anu kok ya ming nang mahsar. Mahsar iki ya sok bar mati ming ngono kuwi lah ora do ngasal-usul kata kok ya. Khasara. Ilmu sepele ngene kuwi ya nek ora ngaji tetep ming ora dong ming undu-unduan utawa kulaan saka kuping krungu jenenge taklid. Saka kuping ora ngerti asal-usul. Nalika jedulke ning masar, jedulke nggon-nggo kumpul para menungsa, niku awake jenengan sing wis
dadi lemah mbiyen ora isa dienggo dadi ndek awak anyar. Sing cocok dienggo urip ning mahsyar kono. Sebab ning mahsyar kono niku mengke ora ana awan, ora ana bengi, ora ana nggon sing jluwok, ora ana nggon sing rada munggah. Leter-ter panas terus awan tok. Iki nek nggunakake awak iki sedina sewengi mati. Ora kuat kok ya iki. Lah ning kono dikeki awak sing kuat. Sing ora mlempuh, ora gosong kena panase mahsyar kuwi ning ngrasake nek sing calone cilaka ya panas tenan ya kesiksa tenan. Ning nek calone bejo swarga ya tetep adem sejuk silir udan udut. Ya ming karek wonge iki kok ya. Ngrungokke wae tok sing penting iki aku. Iki lenerangke iki angel e. Ngono kuwi. Ora wae lah ya nek sing ngembo penak calone penak niku ning kono oleh iyup-iyupe Allah lah. Engko kembang saka oleh iyup-iyupe Allah niku ngenteni undangan utawa ngenteni panggilan antrian niku ora nunggu ning le nunggu niku oleh iyup-iyupe Allah Ta'ala. Nih nunggu dipanggil wong karang yo mboko siji antrine wong sak jagat rak yo ora mung setahun rong tahun to tahun-tahun panase ngentang-tang ra ono bengi. Iki nek awak sing iki rak yo ora nganggo bengi dina 24 jam lah ora kok mis dina suwi. Wong ora nganggo bengi. 24 jam ngono seremuk wis. Akhire ming ya pipite ra mati ming mlempuh-mlempuh. Go kepanasan kae sesuk nggoni sandhangan anyar sebab iki wis dadi lemah, hancur. Nih, anane sesuk iki ming mangap-mangap. Karena saking panase golek pitulungan ra ana sing iso nulungi, wah niki wis mangap-mangap. Tulung-tulung ra ana wong tetulung, wong siji karo sijine iki kaya balik ra kenal kae. Kok balik ra kenal lah mbujung slamete dhewe-dhewe kok. Jadi jenengan iki wirak-wiri kae sing wis oleh yup-yup mung meneng wae kok ya. Nang ngarep kula iki mung tak nengke wae. Kowe lha ngopo? Ngopo ben? Kuwi sing nyemrimi kae kuwi mbiyen ah. Wis dadi rada aman. Buatan riku niku terus engko dibeber. Men jenengan do iman karo ayat kaya keten iki. Kudu iman wong pancen ngendikane Allah kok. Secara pribadi nek kula iman banget genah. Agi saka urip ning mati wis nyolok mata je kenyataan sing karo Allah digawe kuwi iki nyolok mati sing saka kita do urip sesuk do mati tak wis nyolok mata to apa meneh saka mati sok tangekke karo meneh oleh Quran dawuh do kon ibadah iman ngamal saleh iki nggo apa nek mati pendembar lale do iman karo ngamal saleh iki sesuk arep nggo ngunduh nggo golek kamulyan sejati nggo golek kamulyan ning urip sing langgeng e. Urip langgeng iki nek mulya ya wis mulya tanpa rekasa, nek ngantek rekasa wis rekasa tanpa penak sithik-sithik. Kuwi urip langgeng jenenge akhirat, dijenengi alam akhirat niku rak maknane akhir kari dhewe. Alam kari dhewe. Mula iki isih dalam rangka perjalanan hidup jenenge. Nang kene ngontrak, entek kontrakane neruske laku. Diterke, sesuk diterke. Transit nang burine kene jenenge kubur. Mula jenenge alam nunggu wong nang kono mung transit.
Gek sing do iman-iman, sing do muslim-muslim niki arep transito kae seneng pendak dina do oleh dongane wong sak jagat. Allahumma fir lil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat. Sing do mukmin muslim seneng oleh kiriman-kiriman. Sing do ora percaya ming dengap-dengap kae. Lah kok pendak dina ditar-teri. Let mang menit ana wong ngeteri, let 3 menit ana wong ngeteri, lah karang sak jagat do ndonga kabeh kok ya. Ning kubur kuwi sak jagat ndonga. Wangger jemuah kae rada akeh sing do ngeteri. Dadi nang catetane rokep ki mundhak akeh kae. Niki nggih mangkeke riku. Wah, penak banget. Malaikat jeming direh kon kek kono. Salahke pundi niki? Angge masa dadak takon wong anane ya werna siji ming nggone rokep ki pun riku. Santai ning kubur. Nunggu alam nunggu to dikiram-kirim. Sing ra ngandel ra percaya ora ana wong ngirim nyelekuti selike. Lah sing ra ngandel karo ora percaya sapa sing ngirim wong ora percaya kok nggih. Sauni-uni nek dikirim niku ya tanja sing khususon li ruhi ya mantep banget to. Malaikat nggawa leng karena Allah dawuh marang malaikat kon nggawa kirimane kuwi tekan ning gone sing dijawab. Ning nggon tasliyatu ahlu sunnah wal jamaah anggitanipun Mbah Ali Maksum Krapyak. Referensine ya saka iki ora mung waton nganggit kok ya. Lah sayange ora akeh le ngaji tapi ngendelke akal, ngendelke logika. Logikane ra tekan maidu. Karena logikane ora tekan, wah ra ngandel aku nek menurut akalku kok ora masuk, cetha ora masuk ya. Karang akal weng kok ngono kok kon masuk. Wis akale weng ora tau ngaji ya. Dadi ora duwe rujukan, ora duwe referensi. Jajal nek ngajine akeh. Tau ngaji iki, akhirnya masuk. Wong duwe penjelasan sing akeh banget. Ya wis ora tau ngaji, anane mengayal wae. Karepku ki ngayal ya ngayal ning ngaji ngono lho karepku ki. Dadi tetep ana masukan. Ora kok ming ngayal ning ngaji. Wah, lah ya meksa oleh dongane malaikat sih. Wangger muni ngaji ora 70.000 malaikat do medhun. Do njaluke rahmat nek ngeten iki. Mun ndonga kabeh 70.000 malaikat do ndongake sing do ngaji-ngaji. 70.000 lho ora umum tau kae. Sak kecamatane. Lho wong sak kecamatan ndongake kabeh ning malaikat. Nganti ana malaikat sing siji ki omong karo malaikat sijine lha nika sing ngayal nika ya ben ora apa-apa. Ya katut wong ya tengok nang kene kok. Ya maksa melu tengok ya wing jatahe sesuk sithik. Cara jangan brongkos jikuk dhewe iki pokoke ming bagi duduh karo kulit linju. Dikari dhewe. Waduh nyiduk dhewe-dhewe. Ah sing ngono kuwi oleh ming kor kari dhewe duduh titik kae karo kulit linju. Wah tahune trotetelane ndoke entek. Entek ya wis jikuki sing serius. Iki dongane malaikat dudu aku. Iki dongane malaikat dudu aku. Yes.
Lah ora ngandel je karo neng masar ora ngandel, terus nasr dibeber ngamale ora ngandel. Kamangka jelas neng masar niku ana hisab. Penelitian amal sing nalika diteliti ngono iki dirungokke wong akeh banget. Jenenge bebere ngamar dirungokke wong akeh banget. Dadi jenengan niku apik elek dibeber. Sing senengane do nyengiti karena mandange elek terus iso kaget. Wah, lah jebul duwe amal kok ngono to. Wah, duwe kok ngono kaget to ya. Kamangka ngertine mbiyen ya mung sengit karena bagi dia sing sengit niku elek terus. Ngertine elek jebul wae lah ya. Oh, malah dadi nek ning omah kae iku mbah-mbah bareng kok ngono. Ngono ku ya dadi apik to nggih walah. Apike jan. Kayak aku iki gaya kok ngene mah ra ndi apa-apa. Dadi dibeber pokoke ngamal apik sing wong do ora ngerti kuwi agi diterangke kabeh karo malaikat dawuhe Gusti Allah. Sing elek ya dibeber, sing elek iki dibeber. Wo lah lelemu kae gabrang-gabrung kok jajar ngono kuwi ya dibeber yo. Yo ora nyono kok yo. Wo lah yo. Sate keong papate ngaku loro. Ya dibeber yo. Wis werna-werna pokoke werna-werna. Kuwi nek diterangke ra ono enteke nek nggon jangkau. Tenang. Kowe tok abuhe kok ya. Terus ana sing dengan wah nek kuwi aku ramah itu pancen. Wis kebacut ketok apike kok dasare. Nek gawe ramah itu. Dadi akeh catetane apik iki lumrah. Ya dasare ngerti to nek kaya iki biyen wong ngerti. Sing siji takon, "Lah sapa jenenge?" Ah sapa meneh kaya kiyaine to kaya iki ngene. Sakarepku. Dadi nek kaya iki mbok sak pola-polae bener lah ya ngerti kok ya. Ya wis ngerti ilmune dadi bener terus arep ketok elik menurut wong ternyata apik. Ternyata apik. Bab selalu dituntun nganggo aturan Quran. Ya kadang ana ya wong niku kuwalik. Ana wong niku kuwalik. Ketoke apik dadi elek. Ya salah siji contoh dia niku nek karo gampangane karo Mbak Yune. Ya rada sukses to karo Mbak Yune ku ngapiki utawa karo adine lah. Kalau adine niku jan selalu ngapiki, mbantu, nulung. Ya kabeh wong anem ya lumrah ngono kae adine satu-satunya kok ya. Mula selalu dibantu, selalu ditulung. Apik ning jebul nek karo wong tuane ndak dina ngereh ra tau apik. Piye? Ya kuwale to wong do ngarani lha lumrah nek kae wong ya dasare rada sukses. Tur kae nek karo keluarga apik tenan. Kamangka nek karo wong tuwa ora tau apik. Cara kasarane gampangane adine anu Mbak aku tulung ana. Pokoke utang ya gelem njaluk duit 20. Karo dheke kei 50. Adine sing nembu. Ambasan wong tuane ngene grenang-greneng rada semple kae. Ngopo ya, Pak? Wong dilalae mbut gawe rada rapate ora ame arep tuku rokok wae ra duwe dhuwit iki. Amin digetak wis tuwa ki ra sah kokan ngrokok. Iki ketoke apik. Ning wong ra nganggo ilmu kok ya iki. Dadi ya mung kobong. Lah ngapiki adine dibanding nyiwake wong tuane
ngapi adine ganjarane titik, ngiwake wong tuane hukum durhaka. Ayo ganjaran titik nggo nutup le durhaka kurang sak kurang-kurangi. Mbok mending wong adi wae sak karepe wong yo mengko adi, mending didit 20 nggo gatekke wong tuane ganjarane ra umum gedhe. Anu Mbak aku siliyana 20, ayo golek wong wis gedhe tuwa kok nyilah-nyilih ngono. Aku pancen didit 20 lho, mbok ngene tak nggone Mbak ora tak kene bapakku. Kan ngono kudune. Sakake bapakku. Apa-apa kok bapak lah kae sing itik-itik awake dhewe saka cilik sih. Gak kowe sing ngenggat-nggat wong-wong. Kae ngitik-itik kowe ngenggat-nggat iki gara-gara ora nganggo ngelmu, dadi ketok apik ning kuwale. Nek sing nganggo ngelmu ya tetep padha le keluarga ning sing siji status adik, sing siji wong tuwa, tetep sing nekake ganjaran ya jelas wong tuane to. Otomatis ya jelas wong tuane iki duwite ming sitok 20, mending diboti kake wong tuwa. Kok dampake karo adine dicutak, salahe sing jutak ngopo jutak? Salah lah wong dijalui 20. Lah nek ming sitok ditek. Kok disuwek dicuwil. Templeke bathukmu ning rada kayang gelem. Lah ya rada kayang, templeke bathuk ning rada kayang, dadi sekalan gledak ya wis. Wong salahmu le jutak kok ya. Wong kene memberi kebijakan ngeboti wong tua kok dijutak karepe kon ngeboti dheke. Ha iki ya salahe sing jutak karemu ra karemu nak aku mending didongake wong tua tok jutak, mbangane aku tok senengi ning karo wong tua dimangkeli. Tak keke wong tua 20 wong tua ndonga. Aku kuwi sing paling larang regane senajan to kowe jutak. Kowe tak kei nyenengi aku ning wong tua keloro-loro lah kuwi aku remuk ya. Padha karo gawe keloro-loro wong tuane. Ngono kuwi nek do ora nganggo ilmu iso kualik ngono lho. Ketoke apik ning trap-trapane kualik. Mbok pola pikir ya karang ya ngono kuwi pituduh ilmu kok ngene. Ora nganggo ilmu ya ora ana pituduhe sing iso ngono tak oleh pituduh. Dan niku sesuk ana hitungan neng nasar bebere ngamal ana. Lah wong kaya kula aturke mbiyen iki tau rame karo adik kula sing Klaten kan nyatane simbok iki mangkel karo kowe. Lah karang simbok wis pikun kok ya simbok iki wis pikun. Dadi mangkele karo aku ki buah saka pikune. Ning keapianku nang ngene simbok dicatet tetepan kok ya. Ora kok nek simbok mangkel ngamalku kok boh. Gek mangkele hasil saka pikun. Ora ngono kuwi. Ana rugi no aku. Mula saiki ayo wis. Oke-okean mbok piye? Ning catetane Raqib oleh ngupakara simbok. Karo kowe oke-okean mbok piye? Arep kowe iki ketoke disenengi karo simbok, aku dimangkeli. Ya oke-okean wae. Kene iki sok awan sore nunggoni gek kowe iki le mara wae 2 minggu pisan sesasi pisan. Tetep oke aku lah wae. Tiap hari wae sok awan sore kuwi ilang kabeh. Awang simbok iki le nesu aku ming lucu sih. Lucune iki aku mulih dolan jam 2 awan donek-onekke. Minggat endi ngantek arep subuh lagi mulai. Mulai iki le. Kok ngono sih? Jam 2 awan iki le ngarani arep subuh. Lah nesune simbok sing ngono kuwi kanggo ayo ora main kok yo. Nah aku nesu genti. Nek ngono kuwi aku iso nesu genti wong jam 2 kok diarani arep subuh. Nah, dadi ora main kok yo. Iki ming jam 2 awan sing simbok le ngarani ngantek arep subuh lagi mulih. Aku ya trimo ora jawab, pangel iki le jelaske. Karena posisi kok ngene. Ah ngono kok terus dienggo dalil simbok nesu. Lah ya nesu jak ratek paham wong wis pikun. Mbasan pas ra pikun tak apusi mah ngerti ya.
Iki ngarani wong tuwa iso ngono iki. Wah. Jebul pikun iki ya sok kelingan sok ora. Angel ya. Kowe ra ngrasake leng upakara model ngene iki lho dene 2 minggu pisan sasi pisane. Ha kene iki jan ngrasake werna-wernane owah-owahan kok. Nah, makane kabeh kebeber sesuk. Sing dibeber catetane malaikat. Aman-aman ora bakal ilang. Wae seneng amal apik mawon iki. Niki sik terus sesuk. Semoga-moga dadi ridani Allah. Diberkahi Allah, paringi sehat waras, sing sehat warase saged dinggih istiqomah ning ngaji ning ibadah, nekake kamulyan kabejan saka donya niki dugi akhiratipun. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.